tombo ati iku ono limang perkoro kaping pisan maca Quran sak maknane lan kapindo salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo dikir wengi ingkang suwe salah sawijine sopo piso lakoni insya Allah Gusti Allah nyembadani insya Allah Gusti Allah nyembadani.